Ayo tiri, ayo tiri.
ini kene serapopo iki ya rezeki sejuta tanpa iki ya ora iki rapopo ternyata masih 5.010 ribu ngalih 5.000 nek enak meh 5.000 Pak jek nek nang paling isik-isik kaya ngono ayo kene melok jengket kene. Ya Allah, alhamdulillah. Mama sing ngalah we. Tangga sing tuwa. Sing tuwa tangga sing ngalah. Matur suwun panjenengan, sedekah muga-muga sehat. Amin. Ja.